Oh, iki sing bang sopo kae. Ngamuk. Iki go sate. Dewo. Sate. Terus Apa? sate sapi, sate wedhus. Siap yo, iki wis cukup ra? Kok bae? Masa digagas. Ayo nang cilik-cilik sing lagi isek-isek cah cilik badu bulu ya. Panas cu. Rono. Sana aja. Yo. Yo. Lanang. Apa? Oh. Warung. Harganya gosek. Panas. Yo, mana ini ya? Yo. Wih, ngawur kali. Sedikit neng, ligo, santai-santai, warungnya rong buka. Kok turu? Masih. Apa? Turu tau iki. Ngantuk lho. Tak ceritani. Masuk itu, dek mau. Wih, sapi deh. Lho, sapi deh terawat lho. Sapi kurban. Ah. Ban. Oh. Wih, ngerti beritanya ya? Ora. Oh iya, kan cah kayaknya dek kasti gini. Wih, cah moco di. Ya, wih, lumayan ucol dek mau. Wih, gak ada nang. Viral kabeh. Sapi lewat edo langsung kemruyuk. Kok enak tawuran ngono. Padahal yang terima sapi. Walah, sapi ucul sing lagune Los Dol to. Oke. Lagi kan saiki aneh-aneh ya iku kancamu. Nek nang kene yo. Nang kene parah banget. Kono wae. Parah banget. Dan ini rusak tembok, rusak pagar, rusak perti portal nggon cegatan. Ngono kae. Oke lho. Lah pokoknya ngono kae. Dir. Ya boleh. Ya apa? Terabas cuy. Obos lho. Langsung dirusak nih portal terabas. Nek mojo aman. Jari ku ada sing sapi nih, aduh, tabuk, dibelah kayu. Oh, kae enak. Pasti video ini viral. Wah, gue metu gue. Bos tembok mantap ya. Ya kan anu tak dikanto kan wong loro dadi. Wong loro ki mesere mek dipindah sapine men. Anu, lah sapine iku colok cuy. Lah untung Lah kok iso mencolot iki piye? yo gak mencolot anu ngono. Yo maksudnya nabrak tembok pagar lho sing tak ceritani. Wong siap mati. Ayo, sapine lo siap mati dibeli. Ban. Iki kan Apa wi? wajib Idul Adha. Tapi wi kan sidik mau lah, sidik ini. Oh iya. Lah wi anu piye cuy? Nabrak pagar masjidnya ceklek. Gak terima ya, aku pengen ngrepok isi anak mesti ngono, batine sapi lho. Malah kane ngamuk-ngamuk. Lah iki lagi kejadian iki ya. Pas nek aku sing nonton ya mbok nek wis bapak-bapak ibu sing nglakoni. Aku lagi iki ya nonton kuwi sapi ngamuk. Masih 3 RT, Cuma RT. 3 RT. Koyak sapi nih. Oh. RT 3, 4, 5, 6. Petang RT mah dia. Pirang RT? 3, 4, 5, 6. 4 RT. RT 4. RT 5 untung gak megang ning anu
nerobos tok ning nyebrang nang ngerti nang Portalnya kan ditabrak. oh kan bapak kan harus siap-siap tuh ning portali ben sapine mesti balik tuh kan diterobos ae ditabrak langsung tuh so dulu para wong warga kan panik bet langsung Oh, mlayu ya orang siap mati kok. ayo yo ngono Ya. oke paju Apa kayak gini? pasti ada wong iseng nek wong iseng mata dhewe nek kok ya terang sing iso ya bakal ya jam pira toh oh lah iki jam lagi pas rodok pas sore nek asar iki sik aku main acara iki bali sik ya besoknya ya kayaknya tiga kan tiga toko kono lah yo lu gue santai-santai sih santai Rio, bukan gak apa-apa. Aku mau melakukan rumah neng musola. nah iki lho wis bar ame salat Oh iya. sarangmu Oh iya lali. Jika sih ya. ya iku sing ngene sik suwe iki sik Iya. sejaman Tak jika sih. ya Boleh. pas aku lagi ini sarang memang ceritanya ini ngerti Amah neng musola. Mampiri kowe neng musola dong. Neng musola nek neng musola nek opo. Terus piye kowe? Lali aku. Jadi nek neng musola gak ya ngono aku heeh. oh Terus tak parane wis jeblane ning kene. iya aku mau meh kan meh sholat toh kita ceritani lah iki santai sik ning kene gak enek kanca ning musala sepi terus ning kene sih sesinan Kowe dek iki kek apa ngerti sapine Ucil? ngerti lah Lah ini dijak ra ketok. kayak aku kan video toh kan terus delok YouTube lah video sing part 1 sing gak ketok sapine kan lho lah iki kan aku kan pas wis diupload toh kayak dienekke sapine gak enak sapine gak ketok elek-elek lah kuwi Lah aku pas ning adikku nangis kok dadakan koyo wis tak terne mulih sik. Terus aku lagi ngoyak. oh akeh ya kayak views ya Wah, 1000-an kok ya oh. jangan lupa like dan subscribe